lagi. Tapi wong kene sudah ora nak mung dadek kan. Insyaallah lek rencana tak enggane sejarah-sejarah lek. Bahkan apa yang ngunggah sampai senjata-senjata sebenarnya. Lah kok tahu Kak mlebu barang ora? Kak urung ngene. Bu, ndek guys. Kedua. Heh. Tak mlebu nang kowe. Tenan penen. Tek nggon aku tekan nomor 50 kuwi siapa tanggula sono. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi ulumi wa amadana bi asrori amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufu wa. Lisin kak lisin Kang. Pundi, Pak? Oh, nggih. Nggih. Lisinil istif'al li jama'ani li tolabin soirurotin wijadani kadak tikodum ba'dahul taslimu su'aluhum kasta barol kalimu. Huruf wayin ya huruful illah wal mati sumali ni wasiada wawu alif ya lo wasiada nek yo metu nek lek ngene apa kek gak kangen ngaji ning kene le Burian ya ben sangat. Lha kau gak kangen ngaji nang kene ta? Melumpuk kalih mega sakniki menawi. Ya wis. Tenang ae pokoke. Bodho mulah kataman. Lisin istif'ali. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi wa amadana bi asrori amin ya rabbal alamin. Amin. Lisinil istif'ali maring sine masdare istif'al. Ya pokoknya sing ana tulisan istaf'a, istaf'al. Ja ja'a teko. Iku hamzah yo gak diketokno ora usah pakai hamzah. Iku gak karena darurat lagu ya. Jadi darurat lagu buang hamzah tetep no makna. Akhirnya kan ja'a yo. Ya tapi nek buka ja'a yo gak iso lisinul istif lisinul istif ali ja'a ma'ani dari kangelan kan ngakono. Ja'a teko. Apa ma'ani maknane? Nek kapan ana kalimah mbok anut wazan istaf'ala? Iki duweni faedah sepisan apa li talabin yaiku makna nuprih golek. Golek. Jadi astaghfirullahal adzim san. San. Dudu san tak syuting. Astaghfirullahal adzim. Apa fi'il sulasine astaghfirullahal adzim? Fi'il sulasine? Iya. Mandine astaghfirullah. Terus astaghfiro. Diki. Astaghfiru. Iku sego apa? Anu san astaghfiru. Iku sulatine napa? Sulati mujarab. Astaghfiru. Terus diki astaghfiru iku anut segot segot napa niku? Nggih. Astaghoro. Sulasi kok, sulasi mujarab kan mau telu tok hurufe kan. Astaghoro.
tak gawe tulisan kowe. Tak gawe tulisane. Sing iso iku. Rugo iki. Astagfirullah. Segot apa dik? Terus ulin. Astagfirullah. Iki huruf ziyadah ya. Apa? Huruf tambahane. Iya. Kowe sing mujaro. Iya, iya. Diki segot apa? Go? Nah, ngene lho nggih. Lho, Pak. Huruf tambahane. Padha karo ngedono ulin. Tambahane telu. Iki tambahane apa? Diadae. Hamzah sarta. Nggih. Ayo. Ayo. Oh, sak tak. Terus? Sak piye lek iku leng kok telu kok sak? Sin. Terus? Alif sin tak. Iki segot apa dik? Eh? Segot mandi di dom? Wah, masa iki di domah, ngono lho nggih. Oh, gak ono fi'il mandi di domah kejaba ketemu dhamir jamak wa wawu. Ayo. Liki masa iki ora ono wawu ne, ya kan? Terus Khair dilek. Khair. Nggih. Dek, aja lagi nih kang. Kain. Ikan not besan istaf ala dek ni jenis sulasi nopo. Sulasi masjid nopo nopo loh ke? Sulasi masjid su? Sulasi masjid sudah si masjidnya nopo. Ayo dik. Mu? Mundure. Kok iso dari mundure? Tandane apa? Huruf mundure. Rupane? Alif. Alif. Wah, wis bener. Piye? Berarti mandine piye? Mandi. Mandi astagfirullahaladzim. Iki kan mundure jerimu kan? Nggih. Ana mundure berarti ana mandi kan? Nggih. Nah, mandine piye? Gelek wajane ra ketemu. Didikan karo ulin, Mbak. Kembarna. Lho iku lho. Iku astagfiru. Tulisane tetep. Lah nek anut istafala iku kembarno istafala. Istagfa? Istagfaro yastagfi. Yastagfiru yastagfiruni yastagfiru na tastagfiru akhire astagfi. Astagfi. Astagfirullah. Apa waton bedino kowe ora roso gote nggih? Nggih. Astagfirullahal azima. Al azima. Azima iki dadi sifate Allah. Allah diwaca fathah iki diwaca fat. Fat Allah dadi maf'ul maf'ulin iki. Sik. Astagfirullah. Sulasine mang apa? San khair. Kae santos ae mang. Gofaro. Khair mang apa? Ini pertanyaan nih. Sulasi. Sulasi nih. Lah ya sulasi wajah judah sih di wajan biro. 6. Dalile. Ya, enak apa? Dalile. Via lek babang. Kayak orang lo lek. Kayak biasanya jaluk, kayak orang jaluk. Kau buka wandeh kok iso iku mbok darani sudasi iku melok kemplos isan oleh kak 6 iki 6 6 iki berarti kak iki ya iya iki apa? Sudasi betul lah nak sudasi tang roja iki dari iki yuk iku 6 kok aku lali masih ya sudah sini malah masih di rumah sudah sini. Dan si warai lah ditunggu rupe udah tileng-tileng. Kemarin kue kok. Pasalnya apa? Pasalnya. Ia. Ia.
Pak Naisak. Kami tahu Allah karena tapi kan jadi mundur ae nang isore Gofaro. Balik nang Gofaro nggih. Nggih. Gofaro. Gofaro. Maknane ngepuro. Nggih. Memaafkan. Memberikan ampunan. Masa dan tuwasan istafa. Jadi istighfar. Istighfar. Jadi ini dalile lisinil is tif ali jama'ani li toli kapan dana tuwasan istaf ala pertama duwe ni makna tolap nyuprih golek padus ya. Istighfaro tolap itu maknane go golek. Istighfaro maknane golek pangapura. Oke golek pangapu golek pangapura. Nek gofaro ngepu astagfir istagfaro yastagfi astagfiru golek pangapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Aku golek pangapura ning Gusti Allah artine astagfiru Allah. Paham le? Sekel sampe mantek. Astagfiru artinya apa? Pertama duweni faedah li tolib makna faedah kenapa? Nubrih utawa go golek kudu kena cara artinya aja astagfiru amrih pangapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah artinya apa? Saya mencari ampunane Gusti mbok waca bendina kowe kudu roh senggo te astagfirullah sudah sih le sudah sih paham paham dik paham ya san ya nek ghafaro ngepuro pertama yaiku amre kapan dianut bahasan istafala iku iki engko mesti duweni makna salah siji ning pitu. Pertama tolap lho nggih. Sing nomor loro sayururah, maknane da dadi. Dadi. Hajaro maknane watu. Nggih. Hajaro maknane watu. Hajaro. Batu. Tapi mbak nuto wesan istafala dadi istakja istakjaro. Istah aja tuh. Istah. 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 Istah jaro. Istah jaro. Hajaro watu. Padahal nek dianut bahasan istah ala iki nek ora dimakno tolai tolap berarti maknane soiru. Dadi istah jaro dadi wa. Hajar Aswad. Nah, iki hajar. Tapi ora aswat lho ya. Iki was. Hajar. Watu. Nek iki kreweng. Misale iki lemah, mbok opo mbok kayu. Sampai dadi watu. Misale iki. Iki dadi dadi watu ya, iki lemah ya dadi watu, tapi ora kreweng lho nggih. Iki bener-bener dadi watu. Iki jeneng istakhjaro. Istakhjaro misale atin. Iya. Atin tin iku ndut. Ndut iku lem. Istahjaro dadi watu apa atinu ndut lemah. Artine wis dadi fosil. Paham? Wen iso iku iso angen-angen. Iki tak anu to mosok tolap istahjaro amprih watu. Kita ora pas kene kok. Awakmu nek wis kulino duwe skill kok ngoten iku nggih.
iki lah kek dasarane kek. Paham to alasan? Pokoknya, pokoknya ora tolap yo. Sairuh lah, ngaten nggih. Istahjaro. Aja mbok manani amrih sepatu apa ndut. Nanging dimaknani istahcara istahjaro dadi watu apa atinu en. Nek iki ora wis dadi, pancen hajar iki ngono lho nggih. Nek iki hajar pancen iki batu wis ora istahjaro. Istahjaro ati ndok ndute dadi watu utawa istahjaro asajaru misale nggih. Istahjaro sajaru wis dadi watu apa asajaru wit-wite wis membatu. Nggih. Tapi maknane kudu soiru roh maknane apa dadi. Tak peno watu lek. Terus wijidan. Faedah sing nomor 3 wijidan maknane nemu. Wijidan maknane nemu. Contohnya apa? Istajattu. Istajattu. Al-khairu ay wajadtuhu jayyidan. Wajada dianut wajad istaf'ala dadi istaja istajada. Akhirnya kan istaujada ge. Wong wajada ra ngoten nggih. Nek wajada nemu dianut wajad istaf'ala akhire aku entuk kebagusan. Ay wajadtuhu tegese nemu sapa ingsun jayyidan ing kebagus. Kebagusan, nemu makna nemu, nemu itu ya untuk tenan itu loh ke untuk kada itu koyok dene wijidan iktikodun makna sing nomor 4 ya itu iktikod yakin yakin iktakod isogo maknanya keyakinan nahu istaklam tu zaidan ay iktakod tu annahu alimun. Alima maknane weruh kan ngono dhe ya. Nggih. Arima maknane alima maknane weruh. Mbok anut wasan istafala dadine istakla. Istaklama. Nek mbok alima maknane weruh mbok anut wasan istaklama artine wis ora anu dhe, maknane yakin. Istaklam tu. Yakin sapa istaklam tu yakin alime sapa. Istaklam tu yakin alime sapa yakin ngale yakin ngiyakinake ngalim ngalim sapa ingsun bener ngoten nggih istaklam tu ngiyakinake ngalim sapa ingsun zaidan ing za artine apa ai takut tu tegese ngiyakine ingsun ana usune zaid iku alimun wong sing alim nek wis nganggo anudasan istaklam terkadang ndekne alima maknane ora kok ngerti nanging maknane ya yakin. Engko terbiasa dengan iku engko nek ngadepi tafsir ngene iki engko dhewe. Makane aja ucul iki engko ana sarae bareng sebenarnya nggih. Wujud dan wau maknane napa? Nemu. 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 Wujud dan utawa wujud dan, wujud dan maknane nem nemu. Kada iktoku badau ing dalam sawise iktikot ataslimu utawi makna taslim. Taslim iku napa nyerah. Pasrah. Taslim, pasrah. Roja'a maknane bali. Kan ngoten nggih, roja'a yarji. Nggih, itu kali kok ya wis apa lho, roja'a yarji'u. Padahal nek denote wajan istaf'ala iso duwe makna tas. Istarja'a yastarji'u. Istarja'a yastarji astarji'u. Indal musibah e akulu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Astarjiwa kita bisa piye? Pasrah sapa ingsun. Nggih. Yep. Astarjiu nek wis kanggo taslim maknane kan pasrah kan? Nggih. Okay. Dianut padahal roja maknane bali. Dianut wasan istafala dadi malih maknane dadi pas pasrah bali sapa ingsun padha karo ngono nggih.
Jadi astarji ah, nih sekarang gini astarji, angger wong mending lo berarti astarji, istarji artinya kau kan moco innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oke, sekarang langsung paham gue nganu, kau nambah moco kitab kuning lagi paham nih gue. Oke, gue nambah latihan kitab kuning gue. Iya, di tengah katam kan latihan alam hujan nih. Iki kau kanggo tapi nek kau lali yombo gue. Wah, iki kau pahit deh biar gue. Tapi kalau gandengane kalimah. Oh iya, kare gandeng iku kok maknane ngono kan ngoten nggih. Soalhum lan makna soal. Soal iku makna ta takok. Sing nomor 6 makna takok nggih, mboten 7 nggih. 6. Faedah namung 6. Li sinil istif alija ma'ani li talibin sayruratin wijdani kadza teko tumbat tau taslimu ya. Soalhum kastakbarol kari sing nomor terakhir yaiku sualuhum kadang mbok anut bahasan istafalan duweni makna takon. Contone napa istakhbarul karim ai sa'alal khabara ar-rajulu al-karim. Khabara maknane ka kabar. Bareng mbok anut bahasan istakhbara artine napa? Napa? Nggih. Napa takok ka? Kabar soal kan takok. Sakjane luwe cenderung nggone tolap nek cara aku, Dek. Tok makna pertama mong lu tolap, makna nupre nggih. Istakhbaro amri kabar nek cara aku luwe cenderung nang kono ngoten lho nggih. Tapi ben mbok ana nang kono ya iso ae. Kan ngono. Khabaro maknane ka kabar. Tapi upane ditakon istakhbaro, takon kabar. Sopo al-karimu wong lanang sing mul mulai aku nak cara diurati ay sa'al al-khobaro ar-rajulu al-karimu tapi saya salah takon sopo al-khobaro yang khobar sopo ar-rajulu wong lanang al-karimu kang mul padahal istakhbarul karim itu maknanya ono wong lanang takok wong lanang sing mulia takok masalah ka kabar tapi tetap ada perbedaan ya satu kali. Tapi umpamane mbok maknane kaya tolap ya iso ngono lho maksudnya nek wis ahli iso istakhbaro amrih khobar sapa rajul wong lanang ya iso ngono lho mergo kan amrih tolap iku maknane ya golek-golek ya tak takok kan ngoten nggih kirine ora mlayu saka kono. Jadi keenam faedah iki mang tidak akan terlepas antarane siji lan sijine. Paham ya lek ya? Insyaallah. Wis wallahu a'lam. Jadi saya bersama satu sama enam. Nah, itu kok, nek wis kuliner anu, kayak maknane ngene. Makane iku ojak jeneng aja lali. Aja lali aja ucul. Saka dalil-dalil iku mau. Sing ngoten nggih, Kang nggih. Assalamualaikum. Nggih. Pripun? Pripun iki, Kang? Iki terus nang mawon, apa iku lune iku nemu HP. Napa? HP menemu. Nemu HP, menemukan HP. HP kulo kan masuk ke, terus terang kan masuk ke ya. Oh iya toh. Sing jelas wong nemu gak duwe hak miliki. Wajib mengembalikan tanpa harus dibayar, ngono kan? Saumpamane kok umpamane ngerti sing duwene ora dibalekno berarti khianat. Anak awakmu sebagai anak tugasmu ngelingno. Tugasmu meng yo gak apa-apa karek awakmu. Nek wong ngotot ngono iku gak apa-apa. Iya. Iya, iya. Assalamualaikum.
Yeah.